Tandangmu. Wah, kaya iso wani ndat persiap bangun caos sing glingen. Kowe mikut para Pandhawa kake. Baladewa bandanan. Wah, klinge panjang kamu lakon mati dening piye? Lakon mati dening aku. Parmateni Baladewa. Parmateni Baladewa. Kowe ngerti ora? Iki ratu ing ora tau nante mambu penantang. Kowe nantang Baladewa sasat, kowe nantang Sang Hyang Yanga Dipati Dewaning Pepati. Pengen mruput modar tinjungake nyawamu kowe. Sigra ngliga Kyai Candra Wirayang parandening cipta Sang Begawan Jayeng Loga mboten nedya mejahi nata Mandura parandene nedya damel wiranging nata Mandura Jumlorot Kyai Candra Wirayang kenging dadaning nata Mandura nalika semanten salah kedaden wujud sardula kagiat sanggya para panakawan wau. Maning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat wah nibake panah tanpa taliwara koyo jiring getih wedi mati Petro aja parangi ngarepanku mikira patrajange ratu kae Den apa ora krasa kowe iki kok aku matur kowe isih apa sampean mboten kraos lho krasa ngopo Lentuk nanti ya, Tru? Lentuk nanti tunggu iki. Ku nek ora ngerti masalahnya takon sik to, gong ora seneng nanti. Sapa ya? Ku tak omongi mesti kaget le. Iki kok lelakone kok matumpa-tumpa kaya ngene. Ngapa ya aja nangis iki? Ya nek sedulur, nek udu. Tak omongi iki. Ngapa iku? Irama mlebu kuping. Keri kaya klebon curek. Curek jengkune. Hah? Masa? Menane to? Tenan yakin. Alah, jan kok tumpuk matumpa sak penae se. Ngapa kek? Geng. Apa ya? Iki sapa iki nutuki bokong iki? Kok iso omong to? Ini tengok mburi kene. Tak omongi mesti kowe kaget. Sapa ya? Masa? Lho. Ngerti urung ta? Urung. Edan. Ngerti urung wis. Oh, termelu iki. Oh. Penake di kacang panjang kowe ya. Nesu orang misuh kok ora medeni reng kacang panjang iki apa ora. Den, apa Petro? Nuwun sewu. Mas paosaken suku ki mawon, Den. Suku piye? Sukunipun dipun paosaken. Lho, sik aku ya kene. Di sawang ri. Lho iki wah piye Petro kok kaya ngene piye? Wah. Aku kok berangkang Petro. Wah, ciloko Petro, aku kok berangkang iki piye? Sampeyan mboten wujud sinuwun Mandura. Iki piye aku nganggo jaket loreng? Niki mboten jaket ning sampean salin wujud dadi macan. Lho, nggih. Kok dadi kaya ngaten. Sampean wujud bracan. Bracan karo macan beda.
Mung beda karo cilik. Nasine padha. Waduh mati aku. Wah, wis pripun kanane kaya ngenten iki mbok ora sek-sekan to. Sek-sekan iki kowe kok. Mundur. Ya, mundur. Bareng rada mundur. Nah, rada jembar kok. Uyu-uyukan wong kelire jembare Raja Mak kok uyu-uyukan. Pripun to? Waduh mati aku. Petro aku tak wadul bapakmu wae. Tenten Semar, aku mati Semar. Aku kuwi ratu lah kok dadi wujud Sardula kaya mengkene. Merga kena pusakaning Jayeng Palugon mau. Mancen ora kena disangga entek. Ndara-ndara kula ilang dibondo kalih ratu sabrang nika wau. Sampeyan wujud Sardula, Semar. Aku ora perkara nggonku wujud kaya ngene. Ning aku ora bakal bisa bali marang negara Mandura. Yen aku ora iso bali kaya wingi Semar. Saged ampun kuwatir. Niku mung daya kemandening pusaka sing jeneng walating pusaka menika mboten slaminipun gesang, ora kaya walate sing gawe urip. Nek pancen tandurane ala, walate mengke ya bakale nek sing nibake sing gawe jagat niku biasane slaminipun gesang. Yo. Ning nek niku mung pusaka sing ampuh, ora bakal selawase sampeyan wujud kaya ngono. Ampun kuwatir enten seranane. Seranane apa? Sampeyan manggoleki pakunjaraning Pandhawa teng pundi? Sinuwun Punta, Ndara Werkudara, Ndara Janaka niku dipikut mungsuh. Nek sampeyan iso ngluwari, kula mestheke sampeyan iso bali kaya wingi wujud Nata Mandura. Apa tenan ngono? Nggih. Ning kepiye engko bakal goleki Semar yen to aku mlebu Karang Pradesan, mesti dioyak-oyak dening kawula Karang Pradesan. Yen aku mlebu ngalas, yen ketemu karo satu gawak liyane mesti aku gelut karo satu kewan liyane mau. Kula kandhani anak-anak kula. Nala Gareng, Petro Bagong kowe ngeturno macan iki. Aduh. Piye, Tru? Manut nek aku kuwi wong Mbak Abdi didhawuhi ya manut. Piye, Gong? Aku nganu aku awakku ora penak, Tru. Awake ora penak. Saploke Ndara Baladewa dadi macan lho aku gregesi asli. Ki mau karijen karo Bapak Arjen Bali pengen kerokan malah ngetut-ngetutke. Kena aku masuk angin duduk. Piye, kowe kelangan lho terus nek nganti ana apa-apa. Nek nganti engko Ndara kok anu Baladewa ora tok tutke, iki nyemelangi Gong. Wah, tenan lara awakku. Bagong, wong waras ngaku lara. Muga-muga mandya ucapmu dhewe. Kowe lara selawase cangkem memer. Wong tuwa ora tatanan ora. Lara ora sehat. Kok muni masuk angin wis keluar dari belakang. Wong tuwa nek nyepatane kene wedi ro Bapak. Wedi Semar ki dewa. Nek mandi ucape masuk angin seumur hidup, gawe aku jek okae. Iya. Wajake sesuk-isih petas ning piyungan bareng. Masuk angin mau. Semar ki ngomong cangkeme ora dodome ora. Karo Bapak kok nyangkem-nyangkem ki ya men dhewe ya tegel ro anak kok. Mula aja sok ngaku lara, aja sok ngaku masuk angin nek awake waras. Engko ndak diamini karo wong akeh kowe ngrekoso. Sehat. Tak gedhek cengelmu tenan. Lho bapane an gedhek cengel ora. Pun mang ditulke anak-anak kula. Yo Semar. Anak-anakmu tak gawa. Nggih, pun. Lah kowe piye? Pun to. Kula wis gerang. Kula wis tuwa. Kula ngerti srana napa sing kudu kula lakoni. Yo, aku manut karo kowe. Nggih, Mang. Nala Gareng Petro Bagong macan iki derekno Ndaramu Baladewa. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, ngetoke. Yo nang yo, yo tra yo. Yo.
wis dikeparengake dening sing murbing jagat. Kowe kedadian saka Lombok Abang. Semar. Nek eneng ratu sing tekan kene arep mboyong karo kowe rasah selak, kowe rasah kumbi. Manuta. Dikapak-kapakke ya manuta, mendho ora ngerti nek kowe kedadian saka Lombok Abang Semar. Wong pinter ngaku wong didaya kowe mungsa Prabu Jayeng Loga kentekan ngakal. Bendara-bendaramu kabeh wis kepikut pancen kuwi ingkang ndak karepake lan dadi niating Prabu Jayeng Palugun. Kejaba kowe Pandhawa kudu tekaning pati, kowe ya kudu mati. Lah boyong marang papan panggon aku dadekke tumbal dina iki. Pripun Den? Kersane ajeng tindak pundi? Nggih Gus, kersane ajeng tindak pundi? Jumbuh karo dawuhe wong atuhamun Logaring Petra apa dene kowe Bagong? Aku kenen ngupadi menyang endi dununging para Pandhawa. Yen aku bisa ketemu lan para Pandhawa mestine bakal bali kaya wingi wujudku. Ora wujud macan kaya mengkene. Nah, monggo. Dipun mantengaken pangestinipun sinartan pambudidaya. Kula kinten nek panjenengan nyuwun dhateng kepirihanipun Gusti, nyuwun supados inggih dipun damel kepenak utawi damel gampil anggen panjenengan badhe pulih kados wingi Gusti tartutu mboten badhe kendel. Nggih. Kula derekke teng pundi mawon. Pun sampeyan ampun kuwatir kula jagani Ndara. Yo. Tutnul aku jantraku mlebu teng alas monggo kula derekaken Ndara Baladewa. Mangung sireng soto kula kon dadak kendel Mula Garing wonten dawuh Petra wonten dawuh Bagong wonten dawuh. Wah jebule iki nayoman marang panguwasaning para dewa. Ketitik ora kendhat nggon nyuwun marang panguwasaning dewa. Dewa paring pituduh iki jroning alas ndak sawang pancen katon kaya ora wujudan apa-apa. Nanging iki pakunjaraning para Pandhawa Nala Garing. Napa nggih? Petra, iki kunjaraning Ndara Pandhawa. Weh, apa nggih? Gong, apa nggih? Urung. Iki pakunjaraning para Pandhawa. Weh lah, apa iya? Heeh. Pon macan iku gak dipripun carane supaya iso ngluwari Pandhawa sampean supaya iso bali kaya wingi uni Ndara. Yata laruta saking goca sang kura-kura yen amutusa sang Sri cancut taliwanda Sardula kedadosan sang nata Mandura sigra nebak wujuding lawanging pakunjaran ingkang datan kasat netra satemah jebol wujuding pakunjaran katon ngalela sanggya para Pandhawa nadyan Sardula wenteh bali kaya wingi uni nata Mandura Prabu Baladewa. Yai Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Baladewa kanggo aku ngaturke panuwun. Koko Prabu ngaturaken panuwun Koko Prabu dawuh sami-sami Yayi Haji. Nyatanipun pancen kula ingkang dipun
pasrahi kewajiban dening Kyai Nayantaka supados angulari wonten pundi denengipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur mangayu bagya sekti jumuruk. Dene samangke sampun pinang ya lan kadang-kadang kula para Pandhawa Yai Aji Werkudara Janaka tasih kepareng sugeng apalipurna Yai. Lho, iki Yayi Prabu Kresna inggih Koko Prabu nyuwun mapunten kula wau kula ngoncati peperangan. Ana kula sampun mangertos bilih kekiyatanipun Nalindra Sabrang menika kula wau mboten saged dipun sangga enteng. Yo, ngantipun Kakang Salin wujud dados dadi wujuding macan nganti iki bisa ngluwari para Pandhawa. Syukur-syukur. Sakniki pripun sinuwun? Kakang Semar Jumbo kan ngendikaning Sang Hyang Padawenang. Ya mung Kakang karo aku ingkang kudu ngrampungi perkara iki. Werkudara, nggih. Mbarep utawa Yai Aji kadangmu sepuh iki gendongen kondur nyangkarang kadempel. Yo. Kula Koko Prabu Janaka ngrasa melu-melu iki dadi kewajibaning pun Kakang ngestaken dawuh. Koko Prabu Mandura, nggih. Nderekaken Yai Aji kondur dhateng karang kadempel. Lah Ratu mau piye? Kula ingkang saged tanggal jawab Koko Prabu. Semar wis kelakon tak boyong. Waduh, nderek mangayu bagya sekerti jumuruk. Wadya bola bekas hancim setan. Ing mapan ning dandang mangure dina samengko bakal mangan daginge Semar. Nggih. Lajeng kepareng paduka. Kula bakal gawe macak. Hak cokote jangkare Semar renggan tekaning pati. Tatanan parusmaning jajalanat. Wah, lah kok jebul diapusi karo Semar. Irang wujude Semar Batraraya mung wujud lombok abang sumbine Semar. Amuk legane atiku. Nungso ora tatanan. Katon saka kene kowe kledang-kledang kowe ngapusi Prabu Jaya Balukon. Wah, Clorong Candra Wirayang mati dening aku wis Semar. Piye, Pak? Keneng, Pak? Ora. Ngempit nang kelek. Ya syukur mak tratap aku. Piye, Pak? Keneng ora, Pak? Ora. Waduh, mbok mau keneng. Wis Bagong lambene ora bapakne kok malah mbok mau keneng. Petruk panah iki ora sebaene, Petruk. Panggraitane kaya menungso. Lah kok dadi tak sikep kaya ngene kok isih jolo-jolo kepengin ucul saka tangane Semar. Lah pripun dewangi napa pripun, Pak? Rasah tak tandangane dhewe ya. Wah. Lah sapa kae, Pak? Bathara Kala. Waduh. Bathara Kala kok. Waduh, Bathara Kala. Waduh. Bathara Kala. Waduh, Bathara Kala. Kena isaniat metu ngono, raup ngono. Mengirokke omongane Kakang Surandija. Aku melu kaget men kok seneni ora. Waduh, Bathara Kala. Bathara Kala kok. Iso meneng ora kok culek mripanmu. Ya wis. Nek ora kanggo. Lah terus iso carane ngalake. Sinuwun Ndarawati daturi tindak mrene, nggih. Wis Petruk, mbon. Nang endi? Nang mburi sampean. Sinuwun Ndarawati. Wong samana dilunu. Ana sasmintane ingsun jagat paisane Bathara. Edian. Tandha tenan Truk yakin. Asli karo letong iki mambu iki Truk. Karo letong mambu iki ora. Petruk wong edan
Sinuwun Darawati, Petruk ana apa tindak mriki? Iya. Niki nek mboten sampeyan sing temandang mboten ajeng rampung. Merga kala niku wedine mung karo Wisnu. Nek Wisnune ora ketok kalane ngambrang-ambrang teng jagat. Ratu Darawati lho. Aja mbok sawang Ratu Darawatine nanging sawangen. Aku iki Sanghyang Bathara Wisnu. Lho. Bathara Wisnu ya. Kowe tau tate kapok lan nyebut teluk karo aku duk nalika semana. Kelingan ora? Aku tau tate maca srandhuing awakmu wit saka bebathuk nganti jejempol sikil. Kuwi ukara caraka balik apa perlu tak sebutke meneh? Wah, mati aku. Yen kowe njaluk ngapura tak ngapura ning Baliya. Aja ganggu gawe wong Karang Kadempel. Bathara Kala, kowe dewane Ngangkara. Kowe dewaning tumindak sing ora becik. Aja malik paningalih kawula Karang Kadempel luwih-luwih. Sanak kadang mitra kawruku sing lenggah ning temuwuh sakiwa tengene kene Bali. Men kene tentrem ayem rukun lan tansah majinamadan daya dinayan aja mbok gori godho. Ya aku njaluk pamit.